Ya iya siap. Yo. Dipinangkani luwih dhisik bintang tamune. Ya, April lan Mimin. Ya, disepoti Kitir Sumilir apa? Cara DJ Paradis Ojing Style. Nah, bablaske Kitir Sumilir kanggo jumenenge bintang tamu. Ya, kaya apa Mas Firman? Monggo Mas.
Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Mbak Limbu Mak Tangi. Aduh sugeng dalu Mbok Yu. Lah kowe tuwek ale. Arep tuwek jeket duman rezeki. Aku iso kepanggih Pak Kepala Desa. Pak Hadi. Anu Pak Hadi gini. Sing keluar-keluar tuh jenengan Mbak. Lah sapa nonton Mbak April Kang ayu tapi boseni Mbak. Kok boseni piye? Jenengan ki carane ora pate ayu ning marai ayem ning ati ngono lah. Lah Mbak April ku wong ayu ning ngetekke sertifikat ngono ku. Lah mbok kira aku rayap apa piye kok. Nyatane panitia malih gini Pak Lurah ki kerawoke bintang tamu direwangi surat malam lho. Terus surat malam ki sapa ya bintang tamu sing cocok tahun iki sapa? Istiqoroh sik lho ya. Lah kok apa Mbak Soimah apa Cak Percil apa sapa ketemune Mimin saka Kutha Klaten. Waduh. Ketok Pak Lurah ora ngono Ale. Salat malam ki metune ora mimin. Terus Sukimin ki, Sukimin. Kayak entuk jodoh bae. Mbak Apri dan Mbak Mimin. Alhamdulillah kasembatan tenan sowan wonten ing desa Kuwu mriki ya. Sowan wonten Desa Kuwu. Kuwu Depet. Ya jenengan pun pirsa derek sing dadi kepala desa sing ndi jajal? Sampun. Sing ndi? Mau sampun saged jaga wonten iki. Lah ndi sing ndi? Ini ingkang ganteng, Iya. ingkang gagah gede dhuwur. Aku dijak jagongan iki lho, Lek. Rawa-rawaku terus meronta-ronta. Umume Kok rawa-rawae lho? Bapak Kepala Desa piyane yuntun ora neko-neko lurus kok. Lho aku kan ya persaudaraan, piye to? Jenenge warga mriki nggih grapyak-grapyak. Wah, tenan persatuane hebat. Ya, aku arep rene mau perjuangan lho, Lek. Aku kleru dalan dilewatke dalan sing jemek yo alah. Iya, panjenengan Bapak Kepala Desa sing ngagem peci hitam, rasukan jaket coklat itu. Sugeng kula, Pak. Itu ya dulu TNI juga loh. Beliau TNI. Oh iya, pensiun dini terus dikarepake warga masyarakat Kuwu kon ngemong warga desa Kuwu. Oh, mulane kuwi kok aku cerak Pak Kepala Desa kok hawane pengen dibedil. Iya. Perasaan bae mbok sing kita mbok pesen-pesen. Piye kok kleru? Dongake warga Kuwu. Kula dongaaken warga Kuwu sak sampunipun ngawontenaken adi kapitan. Dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah. Kinebena saking suker sakit lan memolo. Iya. Sing nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Nek anak esuk metu lenang ya dadi wong lenang tenan. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Aja kaya. Aja kaya kowe. Ya kowe. Lah ngomong loro tuding-tudingan iki lho. Aku rene iki ya kaya apa jenenge lek nyelekke wong lho. Aku lagi mlebu kok kono kuwi mau. Kan aku lek kene tak nggon petengan kuwi disingsoti wong nonton ki lho. Wah iki sindene ayu iki tombo ngantuk ngono. Mesti saiki batine gelo. Mula dosamu ki malah gegirisi. Mbak Mimin. Pun kawontenane nyenengake nggih. Panggonane apik, jembar, padang, joglone anyar. Wah, wiyar nggihipun. Iya. Kene iki pomo setahun wayangan ping 4 ngoten saya nyenengke. Wah, tenan. Lah joglo hebate kados mekaten. Lah ya eman-eman to nak digurke. Iki Pak Kepala Desa ora wayangan dhewe sing tawa. Suwan iki pripun Pak? Carane wayangan. Mereka kerawuan Pak Sekda, Pak DPR, Pak Camat ugi rawuh, Pak Lurah, Kecamatan Depet. Sembah nuwun Bapak sampun mengakomodir kanca-kanca seniman iki wilayah agamis dan berbudaya. Sing ateges iso mlaku bareng antara budaya lan agama mau lho. Desaku setiap apitan kuwi selalu tidak meriah, selalu paling meriah sendiri. Tenan kuwi mergo Pak Kadesi sembodo tenan. Jadi bintang tamu setiap tahun ganti terus, sing kondang-kondang terus. Ngono kuwi alhamdulillah dina iki tiba wahyune jenengan. Kula wali kula sowan wonten Demak. Heeh. Ning kula nembe napa nyumerepi penonton kuwata nggih. Luar biasa. Iya. Saestu Iya. menika. Jenengan mlebu desa Kuwu apa ana dalane elek? Kabeh dalane apik to? Sae. Jembar. Lho, ing ngatasé dalan desa. Kuwi biasane kuwi gur 3 meter munggah sithik.
Desa Kuwu. Wi dalan iso 5 meter kaya dalan kabupaten ora hebat. Kuwi arep kepala desane mikirke tenani ora bakal kelakon. Infrastrukturnya luar biasa. Ini ki mergo Pak Suhadi ki seneng ning budaya. Dadi nek ku nggawa praja seneng ning budaya, kuwi mesti nganggo rasa. Mergo seni ki rak rasa. Dadi ora sakrusu. Memutuskan suatu masalah, oh iki tunaru untungnya piye rugine piye iki. Lah yen to masyarakat pripun sepenting membangun demi kemaslahatan bersama. Iya. Tur ya bijaksana. Kaya dhewe ya bekakas kaya ngene iki ya diopeni. Bekakas ya. Biasane rak ning nggon apa jenenge Lek? Nggon rentang kae lho. Anak terlantar dan fakir miskin dipelihara oleh negara. Dipelihara oleh negara. Lah nek bengi ki ora. Dipelihara oleh Pak Suhadi. Dipelihara ki diakomodir, diopeni, diarahke lho. Sembah nuwun Pak Suhadi kula dongaaken panjang yuswa. Mbak rezeki nggih. Mbak Primani, ini ada Pak Sekda ya toh. Pak Sekda. Diaturi jumeneng wonten mriki, direncangi kepala desa sing duwe gawe. Ngono. Piyayi kalih diaturi jumeneng wonten panggung. Jadi men yo menikmati meriahnya ning dhuwur panggung, nyawang warga masyarakate kumpul ana kene. Ngono, yuk coba disepoti. Hormat monggo Kak Sekda. Diaturi mik, diaturi mik. Mik Mbak Mimin pakai mik satu lagi. Sugeng dalu Bapak Sekda. Nggih, sugeng dalu. Lama tidak jumpa. Sehat Mas iki? Lama tenan. Terakhir kapan saya lupa. Terakhir ning alun-alun. Oh nggih, tahun kapan niku? Waduh. Iya. Wah, pripun Bapak? Matur sembah nuwun panjenengan sampun kersa keroyo-royo saking dalem. Rawuh wonten mriki bersatu menyatu kali warga masyarakat Desa Kuwu. Mesti kemawon boten saking rumah kete paseduluran kepala desa Kuwu dengan panjenengan mesti tangeh lamun. Nggih to? Nggih, leres soalnya enten ngeten. Pripun? Tuku putu, mangan putu wedange serbat. Mangan putu wedange serbat. Serbat. Artine Mbah Lurah Kuwu memang hebat. Pak Suhadi, sugeng dalu Pak Sekda, sugeng pitepangan. Salaman mboten apa-apa Pak, semoga padha lanang. Ampun suwe-suwe. Kula Apri saking Klaten. Menika masuk min. Kula Dedek Mindola nggih. Nggih. Cantiknya paruh baya, Pak. Telek. Mbak menawi Bapak paring pangandikan kagem warga Kuwu masyarakat. Kados pundi ke depan agar Kuwu lebih maju, lebih bagus, lebih solid. Utamanipun kados pundi Bapak? Nggih, ngeten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang kula hormati Pak DPRD Provinsi Jawa Tengah, Pak Sis. Alhamdulillah niku ingkang beto topi. Soalipun ngeten-ngeten napa-napa sing nyatet keng dhuwur mboten ketinggal topi. Nah, niku nggih. Pak Camat, Dempet, kali Pak Dan Ramil, ugi Pak Lurah sedaya. Ugi paling top niki Pak Lurahku nggih, sahabat kula, ugi warga masyarakat Desa Kuwu sedaya. Matur nuwun dinten nika sampun nganakaken sedekah bumi apitan. Kula suwun adat menika, adat budaya menika dilestarikan nggih. Sedekah niku raos syukur. Insyaallah nek panjenengan syukure kathah, Allah bakal ningkatke syukur panjenengan sedaya, nikmat panjenengan sedaya nggih. Kaping kalih kula suwun kanthi apitan sedekah bumi warga Desa Kuwu tansah guyub rukun. Amin. Mbok menawi guyub rukun bantu Pak Lurah sak perangkate insyaallah pembangunan Desa Kuwu mangke tambah sae. Nggih. Ngoten. Ngoten mawon saking kawula. Akhire assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gantosan Pak Lurah Kuwu ketang sak klimah wargane kados ngeten kok lho. Menapa badhe membalas pantun kala pripun? Kula ki asang aur. Pun ngomong awet isuk. Lah iki pun diwakili oleh Pak Sekda lagi pun. Oh ngoten. Memang Pak Lurah Kuwu ki tidak banyak
bicara tapi banyak kerja. Bukti nyata. Iya. Nak ngomong ya iso Mas, suwe iso ngomongku suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Haji Siswanto, anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah dari fraksi Golkar. Yang saya hormati Kakanda Ahmad Sugiarto selaku Sekda Demak. Jadi orang kok rayu banjo kok nak menawa kok digah kan entuk. Yang saya hormati Pak Camat di Depet. Wah, etes iki Pak Camat. Awet enjang yang Pak. saya hormati dan Ramil. Yang saya hormati Bapak Lurah Kedongori, Bapak Lurah Merak. Nggih. Sedaya kemawon masyarakat desaku yang saya cintai dan saya banggakan. Mudah-mudahan untuk apitan ini bisa berkah bagi desaku. Nggih Mas nggih? Amin. Ya, nggih Pak lagi. Siap. Muga-muga bagi berkah bagi desaku, muga-muga desaku sansaya makmur. Sansaya barokah. Amin. Wargane padha sehat sedaya. Amin. Dihindari sengkala. Amin. Niku mawon sing kula sampaikan. Mas Dalang. Siap. Mas Are nak kon ngomong terus ki malah ora berbang. Nggih. Ibaratnya pamane kon maca Quran, Nggih. muantek 5 lembar. Wah, iku nyantele terus paling harus nyantel. Nak sak barik tok, iku tetep nyantel. Wah, ya oke. Singkat, padat dan jelas. Bapak, Nggih. kula Rumah Bombong terima kasih. Sepeda malih kula sampaikan. Nggih. Alah, Iya, iki. Mas Dalang Nggih. beserta tim semua sehat semua. Amin. Wis pokoknya laris terus. Amin. Bapak, Bapak Kepala Desa. Apa? Iki Orang ngono ngerti wong siji ayu-ayu ya. kok aku ditinggal ngono lho. Blas. Pak, napa niki nggih? Mbok Wedok, coplok Pak. Lho. Coplok. Aku lali mau Pak. Nak Kesusun malah jeneng. tobat aku. Pak Sekda ya boloku padahal lho. Jenengan kok lali karo aku to Pak Sekda. Bapak Kepala Desa. Lali aku. Digo kabeh iki. Kula badhe matur. golek duit are. Polae jan. Ya. Iki lek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyon sewu Bapak. Monggo. Kula badhe matur sekedap untuk Bapak Kepala Desa. Nggih. Saking bombonge ngatiku, mayang ning kene delalah gejogolene anyar. Nggih. Aku ingin memberi kenang-kenangan untuk Kepala Desa. Apa itu? Tulung tok endat. Semoga kula aturi nyaket mriki Bapak. Semoga kula aturi nyaket mriki. Siap. Nggih. Saking bombonge ngati kula, nggih. Remen joglone anyar, nggo wayangan pisanan. Mbok menawa niki wayang Tokoh Semar badhe kula aturaken panjenengan. Nah, niki wayang Semar wayang anyar dan perdana kula pentaske wonten desa kuwu mriki. Mugi-mugi saged dados raketing paseduluran ing antarane kuwu lan Kadilangu lan warga masyarakat wonten ing desa kuwu. Sumangga dipun tampi Bapak. Monggo. Kula tampi. Berkah barokah sedayapun. Semar niki ilo-ilone niku Semar iki pemomong. Nggih, Pamomong. Berarti aku dikon momong sak apik-apike kanggo desaku. Amin. Amin. Ya. Margo wis bola-bali nanggap wayang yo lagi bengi iki dikeki wayang karo dalang. Besok nek nanggap Pak Dewi ping 10 Pak Suhadi diparingi apa ya, Le? Sampun nggih. Sampun. Untuk jampi saya no, Bapak Sekda karo Bapak Kepala Desa ini gamelan ada, orjen ada. Mbak Norma dibantu to? Loh, Tombok kesel, nembang no. Ampun mandhap riyin. Lah mumpung awake dhewe niki kepanggih wonten Pak Hadi, wonten Pak Sekda. Kurang setunggal. Sinten malih Mbak Norma? Pak Siswanto. Mangke. Karo Norma iki wis kaya besti. Pasti. Sis, maju sis.
Iki Mbak Nurma iki penyanyi apa? Oh, sewu lho. Lah kan biasanya nek akrabe ngoten. Nuwun sewu, Bapak Siswanto kontraktoran ninggih. Mbak Norma. Dalam. Untuk Pak Sis nanti habis ini ada gilirannya no. Berarti niki khusus Pak Hadi kali Pak Sekda. Nggih, heeh. Lah Pak Sekda kuwi saben aku pentas, kuwi Pak Sekda mesti kersa munggah panggung, lupute nembang pendone nyawer. Garek pilih ndi antarane loro kuwi. Lho, dangdut enek. Oh. Niki diaturi. Niki nyanyi nggih. Nek kadose Pak Sekda pun nyaman ten mriki kalih kula kok nggih, Pak. Dicepai Mbak Nurma diaturi mik Pak Sekda diaturi. Lah, biasane nek ra ono iki ya karo aku re. Pak Sekda iki kok jenengan mboten sae-nisen. Oh, bel apa barang digawa ki lho. Ki golek kaya iki. Kok dibuak-buak. Ya. Sik. Kedap. Pak Sekda. Pripun niki jenengan ajeng goyang niku napa goyang kula? Yo. Milih pundi jujur jenengan? Diaturi mik Mbak Apri diaturi mik. Diaturi mik. Jenengan pilih pundi sakniki jujur dalu menika jenengan pilih niki napa kula? Jujur. Ora ono sing tak pilih. Iki penyanyi apa gento ya? Lah ya malah Pak Sekda, ya Pak Rasido. Mas Iksan. Dalem. Biasane Mbak Nurman ku remene koprol. Koprol nggih, kula suwun mangke nek koprol ten ngandhap, Pak. Oke. Jane wong wedok kaya ngene jane sore mau ki ngombene jamu apa jane. Tibake kaya di. Lah jenengan jarene remene kula koprol. Niki dalu menika Pak Dalang. Nggih. Jope kula namung ken koprol. Sanjange bubayan nggih ngoten niku wau. Aku seneng Norma, seneng sing jungkir walik ngoten. Berarti jope kula mboten nyanyi, tapi kok koprol. Lah niki lagune napa Pak Sekda? Ora maleh ya. Niku lah aku nek maleh kok malah ra payu. Ya Pak Hadi nggih. Ya Allah, lurah wis ganteng. Atas-atas lho Pak, dompete kena kali Mbak Norma. Mbak menawi Pak Sekda badhe nyanyi napa Pak Sekda? Buka lirik lagu. Aku rapal. Oh, bawanipun Ngidam Sari. Oh, Ngidam Sari. Oke. Boleh. Wah, ning Ngidam Sari ya saka koprol lho Pak aku Pak. Sak Sakjane capek gunung ngono lho Pak. Habis ini santai. Oke. Kali jaga Kawedari penuh dengan inovasi. Oh. Sugiarto. Cobi. Ngidam Sari, tindingi Mas. Kalau sabar. Nani nano. Nah, Duh wong ayu. Alah ya Allah. Bebujane ati. Ya menang aku totoran lho. Iki totoran lho. Menang sapa iki? Aku tak golek swarga wae. Loh, lah Pak ngene. Alon-alon. Wong kendang asmara. Pak Sekda ki nembange asmara ki lagi katresnan karo warga masyarakat Kabupaten Demak tenan sing diasihi ditresnani. Aku wedi malah. Lho saesti to Pak Sekda ki mah gila. Malah nyaman kali sing tuwa ngeten iki to. Iya. Malah nyaman kali sing suwe karo. Kok suwek tuwek. Terus Apa to awake dhewe. Mboten namung panjenengan Kang Mas. Kalih kula kamek Kang. Kula ki kapan kalian panjenengan? Kula jeneng Mas Mas. Lurah atas iki. Pak, selak gatel. Apa Norma karo Apri iki ndek kertu kuning ya ya. niku Mbak Apri niku lulute mung siji Pak Lurah. Napa? Nak diceplek karo barang sing rada tipis-tipis niku mendel. Oh, paham kula paham. Mboten kedah, Pak. Dewa Nek mboten pekewo. Jawa Toko laso no maring mami. Minta mireng swantenipun Pak Sekda kok susuku nglumpuk dadi siji ya, Nek. Saku kok dibleseki ana apa? Nggo namung lumpuk aku malah susuku takon
kon giling kok. Besok kapan ketekan. Ampun sepaneng Pak Sekda. Duh, madhep rono, madhep rene lho. Sing kene tanpa resiko, tanpa reso meteng kok. Jejer lan wong ayu ora ono sing ayu. Manane Pak sing gemati, Pak. Aku nek jejer Pak Lurah Pak Bu Lurah ya, Le. Nakodo tanpa prau Ganggu kareh Betara Kala niku nggih tetep nggih Pak, tetep apa jenenge konsentrasi penuh. Pripun Pak Sekda? Nyun sewu, Nggih. mangke enten nggih sing ben ora marai apa ya? Pripun? Girap-girapen ngoten lho, Mas. Nggih. Oh, enten. Padosno Niku tiyang tiga niku nak mangrondap mangke Kok padake suket dirondap lho jenengan iki. bablaske Langgamipun Pak, monggo. Monggo, langsung. nggih langgam yuk kaya ngapa dibantu Mbak Apri. Upama sliramu sekar melati aku kumbang melati aku kumbang hidap sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati sineksen lintangi ungu semono janji prasetyane ati tansah kumar eling rinoso rakrasa rasane driya heran dan kagum jenengan biasanya ki nyanyi lagu dangdut niki saged iki latihan iki ndek kapan janjane? Lho nggih dijumbuhke kali swasana. Kula tak ambekan riyen, Mas. Oh, ngoten. Os-osan, ya mergo enten kanan kiri niku. Napa betah napas buatan, Pak? Aduh. Malah mati kok malah. Monggo, Bapak. Nalika nironing dalu hatiku lam-lam Mas Firman sira nganti mati ora bakal lali Yo. Langkae tangi Ikan hari berbangsa hingga Pak Camat di rumah Sakura ada kesel loh, awet isuk wis berkayono kene iki ya Jan. Lho, Pak Camat iku biasa mireng ana apa jenenge gamelan, sing gayenge kaya ngeten nggih mboten serata lho. Pengen ndak goyang. Becake gal wayangan ya
nggih Pak Kecamatan nggih. Oh iya kapan to diagendakan? Napa dipun DP rumiyin kula. Monggo Bapak Sekda. Habisin. Monggo. Nalika riro ing dalu atiku laba-laba sira nganti mati ora lakae tenange laku Hau. Ya. Nuwun matur. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Sekda, Bapak Kepala Desa. Sujan. Ampun repot-repot. Aduh dadak rogo-rogo. Ampun Mboten usah, repot-repot. mboten usah. Mboten usah Pak Sekda, mboten usah. Ana isine po. Pak Sekda mboten kedah ninggali. Ning Jenengan aku dibleseki yo. jenengan pun kersa minggah panggung niku pun remen. Nek pun minggah kanggo Allah taala. alah jan-jan. Besok kena nggo suntik kabeh ya, Le. Lah suntik kabeh. Nuwun nggih Pak. Lho kabeh vasektomi. Kuwi wis cukup. Nggo tuku sabun. Padha. Padha. Aku 200 kok, Mbak. Loh. Ora iso Pak Sekda. Pak. 100 200. 200 aku. Awake dhewe kok beda. Eh? Kan amal perbuatan. Aku meneng malah piye kakung iki lah sok-sok. Pak Sekda ki wis pirsa, nek Dewi kan jek enom jek bergas, diparingi 100. Nek kono 150, le 50 argo suntik. Oh ngono. Emangnya aku gering. Penyakit. Lah jare telekmu putih. Kuwi rak pitik. Pitik gering teleke putih nek wong ya ora. Mbak Pri, Mbak Mimin. Nggih. Sampunipun Bapak Sekda karo Bapak Lurah. Nggih. Ingkang minulya Bapak Sis. Bapak Siswanto. Mboten ngira-ngira hormat. Pak Sis. Pak Sis. Kula aturi minggah wonten Dipun pepanggengan. kanthi kalian Bapak Camat no. Ayo. Oh, Sis. Dipun kanthi Pak Camat. Monggo. Saya mau tamasya. Berkeliling-liling kota. Monggo Bapak. Hati-hati. Bapak Siswanto kalian jumeneng wonten Petamburan. Sinarengan kalian Bapak Camat hebat. Kereta tak berkuda. Lincah, colong mata saya. Saya Sampai melihat yang rapi, kenyaman dan berdiri. Lihat kita berlari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Malah ditaskan nggih, monggo. Alhamdulillah. Mbak Apri Bapak izin. ingkang nggo rasukan topi, jaket itu panjenenganipun Bapak anggota Bapak Sis. dewan, Pak Bapak DPR, Pak Sis. Sis. Ingkang nggo peci, ya rasukan batik, itu bapak saya Bapak Kepala Desa Kedungori. Oh, Bapak. Pak Maryoko. Nggih, para menika Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa pundi? Merak. Merak. Isih nom ya Mbak Apri. Izin. Jangan nak nganu mulat kok pejabat tok jek nom rasane kados pripun? Oh, rasane nggih makantar-kantar ngoten lho. Jangka jek ombong ngoten lho, Mas. Semangatipun Ada energi positif Wah. yang harus disampaikan ke masyarakat Anjir. juga. Apa melih sane kan slogane wayahe sing enom tampil. Oh iya. Nggih. Di anu aturi mik Bapak Siswanto. Pak Sis, Ya. matur nuwun. Ini sepatah dua patah kata untuk warga Oh, tapi desa. kemawon, Pak. Nah. Nengah Bapak, pun nengah. Jajari Pak Sis nggih. Nggih, Pak. Nak Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak wabarakatuh. Darang, Nggih, Pak Bapak. Hadi, para pepunden sedaya saking Kuwu, Mbah Lurah, Dungori, Nggih. Merak, lan para masyarakat, tokoh masyarakat Kuwu. Matur nuwun. Sampun kersa nampi kawula
sungguh terhormat hadir di tengah-tengah orang-orang hebat. Wah, siapa itu? Terutama Mbah Lurah yang sudah memfasilitasi kita semua di malam hari ini. Doanya ke depan moga-moga Mbah Lurah tetap sehat. Amin. Diberikan kemudahan dalam menjalankan tugas-tugas. Amin. Alhamdulillah. Sekali lagi saya juga terima kasih kepada masyarakat yang kemarin juga sudah memberikan kepercayaan kepada kami, kepada Ibu Bupati. Semoga keberadaan kami, Kabupaten Bupati, mampu lebih bermanfaat untuk kita semua, ngeten nggih? Nggih. Terutama saya mengapresiasi malam ini nun sewu mboten saged matur alus kados saking Klaten iki. Nggih, Bapak. Demaan ae, Mbak ya. Nggih, demaan mon logat pantura. Ya, bahwa masyarakat terutama yang dimotori Mbah Hadi harus kita apresiasi bersama. Karena apa? Karena sudah mampu menghadirkan apa itu bentuk syukur yang sesuai dengan apa namanya budaya kita. Tidak usah kita mendengar cara bersyukur dengan bahasa lain. Ngoten niku nek teng kota Padalang jenengan saged diarani anu ngeten iki. Pripun? Bid'ah wong ora ana Kanjeng Nabi Muhammad ngeten iki wayangan ngeten iki gak ana. Tapi di Kuwu ada bentuk-bentuk penghormatan kepada leluhur kita, kepada tokoh-tokoh yang sudah pernah berjasa kepada kita lewat cara bersyukur di malam ini. Tepuk tangan buat seluruh masyarakat Kabupaten Kuwu. Itu saja yang bisa sampaikan. Terima kasih, mohon maaf. Mbah nuwun, Pak. Mbok menawi tidak bisa nyekar kados yang lain. Nggih. Saya cukup ngombiongi mawon, Mbak. Oh, nggih. Ini tok ra apa-apa. Mbak Lurah ya. Terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, niki Bapak Kepala Desa ya diaturi no. Sing diaturke Pak Sis mau dadi budaya karo agama ki kudu mlaku bebarengan. Cara bersyukurnya dengan bahasa masing-masing, dengan kearifan lokal. Bahasa trennya lokal wisdom. Wah, iki tak bedur. Nak nganti ana piyayi ngandhake wayangan wi musyrik, wayangan wi bid'ah, berarti wong kuwi turune kurang wengi, ya toh? Nggih. Kopine kurang kental, kulinernya kurang adot. Nah, dolane kurang adot. Napa melih Demak, Demak iki kota wali kok. Kula bukane wayang ki rak saka Demak. Iya, lha iki nek Bapak Kepala Desa kekalipun diaturi. Monggo Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Sing nem riyen. Oh, nggih, Pak Oh, ngoten. Langsung mawon, langsung. Diaturi tetembangan jambi saya. Lagunipun menapa Pak Sis? Tetembangan dangdut ada, gamelan ada. Dangdut ada, monggo. Dangdut. Pripun? Pak Merah ngersake perahu layar. Oh, versi gamelan. Ya kancane ning kisik gembira ngono kae. Lihat numpak aku ora bayar. Ora bayar gratis berarti. Piye to? Kok murah mentok? Lihat numpak Perahu layar. Numpak aku ora bayar. Catetanku kleru. Mbak Pri, Mbak Mim, Mbak Nurma. Nyuwunin perahu layar ya toh. Dikandani iki ana presiden cacah 5. Dadi men ngapit panjenipun Bapak Sis, Bapak Kepala Desa sekekalipun. Oh, cocok. Aku njaluk Mbak Yanti sama Mbak Vita. Jumeneng dulu. Ngono. Engko sing Mbak Apri dan Mimin, Mbak Norma joget. Ngono. Oke, cocok. Oke. Mana-mana ana presiden kaya ngene apik dinggurke. Wis dinggurke balik ra disangoni mana-mana lho ya. Mosok sinden ayu dirubung laler. Lah. Bener kuwi. Masa ayu-ayu dirubung anu his. Sinden ayu nih ya tetep kalah karo Lek Emin. Lah kok iso? Lek Emin ki sinden wedok ning ya gelem ngarit, gelem daud, menake gendeng, Duduk sumur. Lah kuwi iki gaweane budi kok. Ning aku wis slot lalu, aku wis slot lalu. Aku gur dadu lho. Oh, miknya ya ora. Miknya pakai Mbak Apri, Mbak Norma miknya. Monggo, ngagem iki mawon. Pakai mic ini aja, pakai mic ini. Ya. Ini saya. Nah, jadi sing ngolah panggung Mbak Apri, Mbak Mimi, Mbak Norma. Yang ini. Mbak Yanti. Ini saya. Lah. Lho nek ngerti aku jaman durung tukang son ya cantik ini. Cantik ini iki ya. Pak Sis niku lho kaya guyon. Dirusak tukang son jare. Gini, Pak Sis tengah, sebelah kiwone Mbak Vita,
Terus Bapak Kepala Desa Bapak Marioko, Mbak Yanti sebelah kanan Pak Sis. Mbak Yanti sini. Lek sebelah kono Mbak Silvi dhuwur teratak. Kok dhuwur teratak lho? Dhuwur terok. Lah, Bapak Kepala Desa Merak ya radi mriki lah, ya. Radi mriki Pak. Alah aku kesenggol wetenge Pakan. Bareng ngono kok arep brakot cagak iki lho, gumun aku. Langsung kemawon perahu layar pinangkani panjenengan dari Kepala Desa Merak. Oke, monggo Mas, perahu layar made in Kalijaga Kawadar. Monggo. Mas Arifin Sopo Kidul hadir. Sembah nuwun jan. Duwe pejabat gung budaya kabeh ki nyenengake tenan. Mboten usah, mboten usah, mboten usah. Wah, nggih matur sembah nuwun nggih Bapak Sis. Mboten usah. Bapak Kepala Desa. Ampun kesesat to, Pak. Mboten usah. Pak Sis niku ampun repot-repot. Mboten usah. Ampun, Pak. Ampun kesuwen. Lah ya Allah. Lah nek ngeten iki. Lah. Lho aduh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Berkah selalu. Berkah barokah. Terima kasih. Pak Sis, Pak Lurah niku nek ngeten iki ra nggih mengke Pak Camat peke matur sembah nuwun nggih, Jan. Mbak Yanti, Mbak Vita kembali dulu. Ya, iki piye? Piye nyenengake to Mbak Norma? Nyenengake to? Nyenengke po. Oh, dalange nom ngrawiti bergas sindene wayu-wayu. Wis, angger ira ngono kuwi wis. Siji iki wis Pak. Wis, sing mbok arep-arep ya kur kuwi to. Isih ana siji. Sapa meneh? Pak Bayan. Pak Bayan ki Oh, bayane urung metu. Yan. Sing kersake anu koprol dirimu ki monggo. Heeh. Dereng medal iki. Niki sekalian Ibu. Bu Bayan ugi. Bu Bayan nggih nderek ugi. Lah kersa saestu Pak Bayan.
Monggo. Sembah nuwun Pak Sis, ngaturaken sugeng konduripun. Mugi sewang-sewang. Nggih, matur suwun Mas Arifin, putra Lurah Kebonsari. Iya. Iya, apa ya, Cak? Monggo Pak Bayan. Pak Bayan lagi nganu, wajan nyenengake ya Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, saestu warga mriki. Bahagia pokoknya. Panggonane jembar, kepenak, iya. Wiro. Sing nonton lungguh iki. Oh, apa jane iki Mbak Apri kok rumah saku ning kono kok gresene benahke bokong jane ngopo to jane? Lah ya ta kowe iki kok karo aku kok kaya ngono ki jane ngopo? Wis tak kandhani aku ki lanang terus maure ben ngono kok. Siap. Tangane tuku jare. Mulai disangoni. Iya. Ya matur sembah nuwun Bapak ngatos-ngatos konduripun. Pak Sekda, Pak Sekda kok ya kesesa iki lho. Pak Sis ndherekaken sebengkul. Iya. Yo Oh ya wayah salat tahajud. Pak sapa mau sing arep Bayan, monggo. Oh, Pak Bayan. Monggo Pak Bayan. Oh. Bayan sekalian Ibu. Oh, ora apa-apa, coba. Bu Bayan monggo. Di sentrewere. Telang dudung coba kaya ngapa polahe Mbak Norma. Ayo. Metuk karo Pak Bayan. Yo. Iki sepote rak senterewe. Jaranan. Daranan. Oh. Lah nek cara kembangan kaya sente. Dadi aku nek nyeluk ayo deh. Ayo Sin. Ayo langsung kaya telang dudung. Coba koprole Mbak Norma kaya apa? Monggo koprole Mbak. Dur Mbak. Aduh. Terus salah. Syukur. Sudah pecah panas syukur. Au. Oh. Hop, Piye? Ana apa? Piye ketoblos dom? kesuntukan kopi panas. Pak Bayan kan ora pengerten kok direkke dhisik to Pak kopine. Syukur. Oh genah arep tak jemput kok ya direkno sik kopine ben aku ora nendang kopine. Oh. Ayo Yan. Ya diganti sing apik to. Neh. Oh neh, yo. Yo kaya ngapa Mas Firman? Telang dulung. Awas, Mbak Nur, Pak. Sego sak puluhane kok mbok rewangi kaya ngono. Alah, rewangi mekakah. Pak Bayan kok mbok tuki kaya ngono. Ora ngono Pak Bayan kok ya pas tengah. Twing ngono Pak Bayan ya Allah. Sik ngeten. Mbah Lurah. Niki wau teng ngandhap. Pak Bayan ngendikan. Iya. Suwe ra kepethuk ya Manorma. Iki engko nek awakmu wayahe maju, aku diambung ya. Bu Bayan, pripun? Ya tetep milih Bu Bayan no. Oh. Demer iki Pak Bayan. Loh, mboten isen, kaya biasane ngoten niki lho. Ya wis anggap wae kula niki anake jenengan. Aduh. Papa. Masa anak kok. Lho piye to? Loh, aku nek nang ngguri panggung ya mah kudune ben ngerti Bu Bayan ya to. Kowe iki sebagai anak to. Masa anak arep ngemiki bapakne. Kok ngemiki piye to? Dikis. Papa. Anaknya kurang ajar ya ngene iki. Lho Pak Bayan duwe anak kaya Mbak Nora ora nyangkake umur. Malah ngeditake pakane. Ayo Papa. Ke depan Papa. Monggo Pak Bayan kan Bu Bayan, Pak Badhe. Masa iya Pak Bayan ndek anak polahe kok uret. Kaya uret. Liket. Bu Bayan aluse kok ngono kok mosok anake kaya ngono. Kaya lentro. Berpelukan. Pripun Pak Bayan? Anake kok ngene mergo ketemu ning dalan. Lumayan Pak niku nak ditemu nggo ngono ning omah. Alah, ya Gus.
Oh, prewangan. Anake. Lah glendot kaya prewangan. Mboten prewangan iki pesugihan. Oh, ya ampun. Bu Bayan nyuwun ngapunten nggih Bapak diobok-obok niki. Walah. Waduh. Ayo Didangu didangu. Pansori. Ya Pak Ketua BPD nanti. Ada sepatah dua patah kata? Mboten langsung wae. Oh, langsung. Jenengan ajeng nyanyi. Pun kakean niki. Ajeng nyanyi niki. Nggih, niki Mbak Wedok sing ape nyanyi. Oh, Mbak Wedok sing nyanyi, jenengan sing nyawer. Lah nyawer Mbak Wedok. Oke. Bu Bayan. Nyaware keri-keri. Oh, nyawere keri-keri. Aku pengen ditawer Bu Bayan iki siji ngono wae. Sekedap. Niki kan disyuting nggih to. Live streaming ya Mas ya. Live streaming. Jenengan kadose nek nyanyi kalih nyanglong tas mboten pantes. Kula betake. Alah atas-atas Bu. Nggih, kula betake. Atas-atas. Mboten pantes nek didelok mboten pantes. Ji. Oh, karo ndelok HP. Nggih, HP-ne dipendet riyin. Tasnya tak cangklonge. Bu Bayan menawi nyanyi kagem gelang kathah ngeten iki silau. Mboten pantes, terlalu silau. Terlalu silau. Mboten pantes. Terlalu silau mengke. Kelilap-kelilap ngoten. Iki penyanyi apa garong kok. Jan rumah aku ki yo. Iki Kang Sulpan demit ngendi wong telu iki kok ya apik men ngono. Monggo Bu, badhe Bu Bayan lagune napa? Apa sayang? Lho sing takone Bu Bayan sak Demak kok Pak Bayan iki kepiye jancane? Napa-napa? Mutiara hidup. Mutiara hidup. Oh dangdut. Dangdut. Nggih. Mas Dian. Harus yang mesra lo ya. Ndak mau. Kok dibantu piye to? Kaya apa dibantu? Kula pan bantu mbetake tas jenengan lho, Bu. Kula niku sing butuh bantuan jenengan kok malah jenengan. Bantuan apa kuwi? Monggo Ibu Bantu nyanyi. pakai niki Bu. Walah. Isine balsem. Ora. Siap Mas Dian? Malah maca WA. Google lirik lagu Mutiara Hidup malah ndelok WA. Ayo Rondia sapa Rondia ayo. Rondia sapa iki? Rodia temenku. Oh, temenku. Kok kaya Lek min mesti karo ngedap iki bedomo apa jene. Ready? Ready, siap. ready monggo. Monggo Mas Dian, volumenya ditingkatkan. Iya. Musrik. Kalau nek mau bantu tak bojo sisan. Tenan pora wani jenengan. Wani wayah jenengan. Takon sih. Iya. Pareng, Bu. Iki sing mirsani ya ora. Nek iso nyukupi. Loh, nek iso nyukupi. Oh, nggih, nek jenengan saged nyukupi mboten apa-apa. Jadi ana pesugihane. Angel. Yo, monggo Mas. Ya, Mutiara hidup. Oh, hidup iki mutiara iki. Ya. Apa kuwi? Goyangnya asik loh Ibu loh. Terus Jan, Mbak Apri, Mbak Mimin. Jan swantene Bu Bayani Jan. Wis pasuryane cantik. Boten usah. Setia selalu mendampingi Pak Bayan. Wah Jan, ngene iki mben bengi mesti Pak Bayan iki ora anu apa wayah arep sareke ditimang-timang sik karo Bu Bayan. Dililing-liling sik Jan. Alah, Jan. Nah, ki mujane leh latihan pirang dino jan iso apik apal kaya niku. Pak Bayan. Nggih. Berkah barokah. Aduh, Bu ampun. Bayan. Iki. Bu Bayan pundi. Gelangnya bener siap ditinggal. Bayan jarene nyawerengko. Ya. Ora sida Bu Bayan. Wis diparingi Pak iya. Bayan. Diparingi Bapak. Wis diwakili Oh, diwakili. Nuwun. Pak Bayan. Ana lompokno nyah, Pak. Bahagia selalu. Nyah. Penyanyi sing apik ngono kuwi sawerani ra doyan. Nggih mboten doyan. Heeh. Ning guri njaluk tapi.